uga dirawuhi dening Bapak Camat. Oh, Bapak Camat. Bapak Warna sarjana ekonomi MM. Oh, ngono ya, Mak. Kang Sarta ngaturaken panuwun kunjuk sedaya panitia ingkang sampun nyugata kula sak rombongan suguh gupuh lungguh aruh mboten nguciwani. Iya, Kang Sarta ngaturake terima kasih kunjuk untuk seluruh para warga masyarakat ana ing Kukuban. Ya kuwi desa Banaran Kulana. Ngono, Alhamdulillah wa syukurillah aku karo biyung sak rombongan bisa sowan marak mangarsa nampa dawuh saka para pepunden-pepundene awake dhewe ana ing desa Banaran Kulon ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono no. Bapak Kepala Desa mau sore uga wis paring pangandikan. Iya. Iki wujud nguri-nguri Kang Sarta ngurip-ngurip kabudayane awake dhewe, kabudayane wong Jawa ya kuwi wabil khusus wayang kulit no. Oh ngono. Budaya sing dadi prasimbol jati dirine bangsa. Budaya dadi prasimbol jati dirine bangsa. Kalamun to budayane luhur, negarane ya bakal kuat. Oh ngono. Lamun budayane kuwi wis bubrah, jati dirine negara iki uga melu doyong no. Oh ngono ya, Mak. Iya. Dadi budaya kuwi jati dirine bangsa. Berbanggalah menjadi orang Jawa sumrambahe wong Indonesia sing duweni kabudayan wayang kulit. Iya. Tontonan kang mengku tuntunan. Ora mung tontonan nanging uga tuntunan kang kebak ing reh tatanan. Iya, hiburan ning ya ana piwulang-piwulang utama. Itulah berarti jati dirine negarane awake dhewe no. Ngono. Jati dirine awake dhewe selaku menjadi wong-wong Jawa, wong sing kebak tata krama, kang kebak ing adat ketimuran. Pancen bener no. Iya. Ana penelitian ngandharke, yen peradaban tertinggi ana ing seluruh dunia kuwi peradabane wong Jawa no. Ngono, Mak. Kebukten ta? Wong Jawa iki tata kramane jangkep ana undha usuk, ana tata krama yuda negara, basa krama kuwi wae. Maneka warna undha usuke. Ngono ya, Mak. Iya ngestokke Jawa. Dadi wong Jawa beda karo wong manca, no. Iya. Kebak ing Subasita, kebak ing Yudanegara. Itulah jati dirine awake dhewe selaku menjadi wong Jawa. Ning Jawa wae diajarkan, awake dhewe upama dadi bocah nom mlaku ning ngarepe wong sing umure luwih sepuh kuwi dikongkon munduk, dikongkon merendahkan tubuh. Lho kaya ngono kuwi tata kramane wong Jawa no. Iya. Wis ora sah aneh-aneh no. Iki kanggo ukuran. Iya, kanggo ukuran. Kanggo ukurane piye? Awake dhewe selaku wong Islam sing agamane muslim, sing agamane muslim kuwi mengakui yen to Rasuling Gusti kang pungkasan Nabi Muhammad kuwi sak becik-becike menungso. Iya, sak luhur-luhure menungso. Ning kitab Maulid kuwi disebutne no. Nabi Muhammad kuwi nek melampah, nek melaku, kuwi diibaratke kaya mudhun saka gunung. Berarti ya munduk, berarti ya ndingkluk. Kamangka wong Arab ora ngono kuwi. Wong Arab mlakune ndangak-ndangak, tegap-tegap. Kamangka jarine kiai-kiai Nabi Muhammad kae wong Arab. Lah ya kan nggur jare to no. Iya. Ora weruh sak nyatane. Lah iya. Iya. Mula yen ana wong-wong sing ngomong budaya Jawa kuwi syirik, budaya Jawa kuwi musyrik, budaya Jawa kuwi bid'ah. Wong Jawa kuwi sering no wiwit jaman kepungkur nalikane agama Islam durung mlebu ning bumi Nuswantara. Anggone wong Islam gandengke rasa karo Gusti Allah, anggone gandengke rasa karo alam ki lewat meditasi, lewat yoga gandengke rasa karo Gusti Allah. Kuwi nganggo semedi
ana sing ngarani wong semedi kuwi musyrik ana sing ngarani wong semedi kuwi gandengane karo setan. Kamangka Nabi Muhammad wae Nabi Muhammad wae anggone golek wahyu direwangi tapa ning Guwa Hira. Iya piye ngono kuwi wong Arab kok tapa iki ya masuk akal. Lah iya ya Mak. Dadi ora kena digebyahu ya ora kena nampa wahyu lho Nabi Muhammad tapa semedi ayo jajal aranono menungso Arab. Oh iya oh iya mula awake dhewe selaku dadi wong Jawa kudu bangga no. Oh iya awake dhewe diajarkan nengenake mriyoritaske tata krama undha usuk subasita yudha negara ya Mak. Pancen kaya mangkono no. Iya awake dhewe lagi sepisan ji ki sowan ning Banaran Kulon. Oh iya aku ya krungu no. Ya jare wong Banaran Kulon iki mindit nyang wayang, mindit nyang lakon-lakon wayang, ternyatane kene ya akeh seniman-seniman. Ning lagi sepisan iki awake dhewe sowan. Parandene apresiasi kang sarta antusiase para warga masyarakat ing Banaran Kulon patut diacungi jempol. Ngono ya Mak. Apa meneh iki awake dhewe sowan komplit kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata dipapanke ana ing Ndapa ya luar biasa. Iya sing baku ndonga ya Nak. Iya ndonga kanggo para warga masyarakat Banaran Kulon. Anggone bengi iki wis bisa kasembadan ngadani adicara PHBN peringatan Hari Besar Nasional. Iya kang wis ngancik ke 80 tahun. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara PHBN desa Banaran Kulon dadi desa sing badatun thayibatun warapun gofur gemah ripah loh jinawi kerta tata raharja murah sandang kelawan pangan cinaketa ing kamulyan tinebihna saka bencana alam apa wae sing dadi gegayuhan kang sarta idam-idamane para warga masyarakat ingkang mapan ana ing Banaran Kulon bisa sembodo ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kaesti amin Allahumma amin ya robbal alamin. Jebul kae sing tak anti wis teko mrene yo suwe
teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada ngalen mung tansah dadi impen yen pinuju geger lagi SMA berhati wis mari kangen muga-muga tansah kangen atiku dadi kangen ambulane rokan kangen mari kangen mula sira netra tadi wingi kanca-kanca bubar main ana ing Tuban wingi ning Tuban no iya sesuk isih ana ing Gemenggeng Pace oh iya ya uga sesuk ning Gemenggeng Pace ya karo Mas Gareng Jajak sesuk bengi nek ora kleru iya iya sesuk bengi wah wingi ning Tuban Nduk bubar gara-gara udakara rampung gara-gara jam 3 kurang seprapat rasane napa iki vertigo iki lho no ya iso ambuh aku nyekel wayang iso dobel-dobel loro telu batin kuwi iso bar apa ora aku ya ning alhamdulillah ya tutuk setengah papat ya njaluk donga pangestune warga masyarakat Banaran Kulon muga-muga pinaringan sehat kula sak kanca amin ya rabbal alamin oh ya jenenge dalang iki jane rawan kena penyakit kok no iya siji ngerokok loro ngopi ayo melek lungguh ayo mikire banter ayo wong dalangin selama 6 jam wiwit jam 09.00 nganti 3:30 iki nak saranduning badan iki nak kerja kabeh to no iya utek-utek kinarya mikir ora mandeg dalang anggone mikir 6 jam bar iki aku arep banyol apa bar iki lakone piye bar iki suluke apa ayo terus kuping-kuping nggo ngrungokke tintingan gamelan lambe nggo guneman tangan nggo ngubahke wayang sikil nggo njejeg keprak kene jek nggo ngempet nguyuh ayo ngono ya mak rekasane ayo ya ngestokake dawuh iya sing baku awake dhewe alabuh budaya nyambut gawe sak gaduking manah sak kadaring lampah uga pagelaran bengi iki disiarkan langsung lumantar live streaming ya kuwi Asta Brata Media. Oh iya, dadi sing ora kepareng bisa rawuh ana ing bengi iki, ya bisa ya kuwi memantau lumantar channel YouTube awake dhewe ya kuwi Asta Brata Media. Oh ngono ya, Mak. Ya. Iya Mak, ya ngestokke dawuh. Matur nuwun para penggemar-penggemar apa wae jenenge, apa wae komunitase. Iya, sing selalu setia nunggoni awake dhewe dalam berkarya, awake dhewe sak kanca dalam berkarya. Oh ngono ya, Mak. Awake dhewe ngrumangsani no. Iya. Dalang isih junior, isih akeh kekurangane tinimbang keluyane. Isih akeh ya kuwi membutuhkan belajar perbendaharaan vokabuler, memperbanyak bodean-bodean marang para dalang-dalang senior, marang para pepunden guru-guru bapak-bapak dalang awake dhewe. Oh ngono ya, Mak. Diniati ngibadah menghibur karo para warga masyarakat kabeh, kanthi dasar asor tan anggunggung diri, ngalah ora ngalap menang, kebak rasa pangapura. Wah iya ya Mak, iya ngestokke dawuh. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 Kang Maha Agung. Kan ana kang sinembah amung Zat Maha Murah. Kan ana kang sinembah amung Zat Maha Murah.
Al-ikhlas no. Ya. Dawuh Gusti iku Kullallahu ahad. Kang nyukupi Allahu somad. sayate tanpa putra Lam yalid walam yulad ora walam yakul lahu kufuwan ahad. Sekali lagi Mas Arya. Kang sinembah amung Zat Maha Murah tan ana kang sinembah amung Zat Maha Murah. Dawuh Gusti iku amung sawiji kang nyukupi kabutuhan sayate tanpa putra uga tanpa nutrahake ora ana sawiji kang madani tan ana kang sinembah amung Zat Maha Murah tan ana kang sinembah amung Zat Maha Murah. Iki ana nawala nyuwun gending pepiling kagem sedaya masyarakat Banaran Kulon lan sedaya perangkating desa ya saka Mas Joko Tirta Suhadi. Oh ya Kang Sarto sedaya panitia. Oh iya. Ya iki sadurunge ngatur kita tembangan, saka kersaning Bapak Lurah Kang Sarto, saka kersaning warga masyarakat ana ing Laladan Banaran Kulon, ya. Awake dhewe sowan ora ijen, ya. Ning uga nganti Kang Masku, Mas Gareng Jajak, kepara suwe ora ketemu. Lah iya. Sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku no. Wah iya. Mas Garing Jajak diaturi minggah jumeneng ning sasana budaya aja dipleroki irama seger. Oh iya, coba kaya ngapa? Celorot. Hey. Sekali lagi. Yo. Aja ditinggal kabeh badhe sapi murah. Matur nuwun. Budaya. Luar biasa. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Da, Yung Cangik Mbak Yulimbu. Nggih. Nggih. Lama tidak berjumpa kalian panjenengan Mas. Leres ngaten.
niki dipertemukan ana ing desa Banaran Kulon. Tujune iso kepanggih teng Banaran Kulon, Mas. Kok ngaten lho? Aku petuk panitia. Ki mau jare sing didhawuhi Pak Gareng Semarang kok. Pak D Gareng Semarang? Pak D Gareng Sumarbagyo. Iya. Delalah anggarane 20 yuta gak candak kok. Terus akhirnya nggih kula. Ning yo ora apa-apa ngene iki malah jembarke tali silaturahmi, tali persaudaraan ngono. Amin. Sing maune durung ngerti kalian panjenengan ngene iki sampean malih bisa ya toh tetepungan karo warga masyarakat Banaran Kulon. Alhamdulillah saged sambung sambang silaturahmi, mugi ndadosaken paseduluran pasederekan donya prateng delahan. Amin. Mergo sedulur sing saling mendoakan akan lumintu ora ana pedote. Ngaten nggih. Muga-muga dalu mriki dadi dalu sing berkah barokah. Amin. Yes, muga-muga aku nderek memujekke Mas. Ana bahasane sing klambi abang ayo bareng berjuang, yen nuju klambine ijo nyambut gawe aja padha kendho, aja padha klokro, yen nuju klambi kuning senadyan to nyambut gawe kudu tetep eling karo sing peparing. Yen nuju klambine coklat kerja kudu tetep semangat, yen nuju klambine putih aja jirih getih wedi perih, yen nuju klambine biru ayo bersatu padu untuk menjadi Indonesia maju. Amin Allahumma amin. Dasaripun iki mau pengetan PHBN peringatan Hari Besar Nasional mengeti dinten kamardikaning awake dhewe. Ana tetembungan kuno sing ngandhake kemerdekaan bukan berarti untuk berhenti berjuang, tetapi sebagai awal mula berjuang yang lebih keras. Oh ngaten nggih. Nggih, nek jaman mbiyen berjuang kanthi mikul senjata, saiki berjuang kanggo menggapai cita-cita. Ngono. Ngene iki dadi dagelane tidak hanya lucu ya ta, tapi memberikan motivasi kanggo kanca nom-noman wabil khusus kanca-kanca kanoman ana ing Banaran Kulon. Hebat luar biasa jenengan. Yo ora kok ngono. Oh iki bahan lucune entek kok. Oh iso bahan lucune entek. Ora kok gur statuse merdekaning kenyataane hatine kesepian karena kesendirian itu ndak boleh. Oh ngaten nggih. Mosok wis merdeka kok ijek sendiri wae iki ndak boleh asline. Sing jek sendiri ki sapa Mas Gareng? Lho, ngene lho Mas, awake dhewe karepen harus bersatu. Ora kudu lanang wedok, lanang padha lanang nek guyub rukun bersatu itu bisa kita gapai Indonesia maju. Tegese sendiri iki aja kok menang-menangan dhewe, aja kok egois, aku iki lho sing luwih apik. Nek ora aku ora iso, itu ndak boleh. Sing mbok karepke piye to Mas? Sendiri-sendiri maksudnya sampeyan iki aja individual ngono to. Aja individual. Ning gotong royong guyub rukun. Tak kira nek arep ngelokne aku jomblo rung duwe bojo ngono. Masya Allah aja kegeden rumangsa to Mas. Ora kegeden rumangsa angger petuk sampeyan mesti sing diulek-ulek akbar kalau delon bocah ganteng jek nom ngono sugih pinter kondang ning rung duwe bojo. Mosok 20 tahun kok konokane nggur nguyuh ngono. Nuwun sewu Mas. Kapan aku tau omong kaya ngono? Lah, wah ya sering ngono kok. Angger petuk aku mesti mbok gojloki ngono kok. Lah nek saiki wis nodok sadar diri ya syukur kapan gedang rabi. Maneman leh sunat kandhane kok iso ngejel. Lho wong niku nggih Mas Gareng. Kaya sing tak aturke ning rembug jejer kala wau. Menungso niku tipake padha lonjong ning atine ora golong. Karepe maksude ngene Mas, ya wonge kabeh mempunyai kepinginan rabi. Wong rabi niku kewajiban nggih. Quran pun ngendikake nek menungso niku berpasang-pasangan. Leres. Nggo nglajengaken sejarah. Betul. Ning alangkah lebih baiknya ibarat wong kuda-kuda niku dikuwatiriin, nggih ta? Oh ngono. Manggape cita-cita itu yang lebih diprioritaskan Mas Gareng. Ngono. Ya ngono kena kabeh wis kinodrat mesti kok Mas. Jodoh pati rejeki gumantung kersaning Gusti. Mbok menawa jenengan pancen saiki urung ketemu jodone, sapa ngerti 22 tahun kepungkur ya? Nggih. Sik piye Mas balene tembungmu balene kok ndak enak ngono kae. Piye to Mas aku kok serba salah. Aku ngelokno kono Joko ya luput ndongake rabi aja ra beneran. Saiki jodoh pati rejeki gumantung kersaning Gusti. Mbok menawa saiki urung dikeparengke jenengan rabi menawa liya dina 22 tahun kepungkur bisa kelakon. Ra ngono to Mas? Kok iso 22 tahun kepungkur iki lho. Ya beberapa tahun kemudian.
Kok iso 22 tahun kepungkur iki lho. Iya nek jenengan duwe cita-cita, lah nek ora duwe cita-cita. Yo kabeh menungsa duwe cita-cita rapi. Lah sak ora-orane nek Jenom ya tau-tau pacaran wis tau burung. Ya urung. Lho ngono kuwi lho 20 tahun kok durung tau pacaran. Aku 13 tahun wis pacaran lho Mas. Tekono masyarakat Banaran Kulon nih, po tau tumon dalang akbar pacaran cedak karo wong wedok. Nuwun sewu Bapak Ibu. Pun nate ngertos dereng, pun nate pirsa dereng Mas Dalang Akbar niku pacaran. Pun nate kalih sinten? Kok do ngerti ya. Padahal niku dienggo meneng-meneng lho Bu niku. Meneng-meneng mangklekmu. Wes aja bahas sing bahas masa lalu. Lah sing andakne ya kono dhewe wong aku ora nyandak rono lho. Masa depan kita song-song dengan cerah. Yes, muga-muga ndongake warga masyarakat ing laladan Banaran Kulon. Mugi-mugi sedaya warga pinaringan berkah barokah. Amin. Cinaketna ing bagya mulya, tinebihna ing memala, cinaketna ing kabagyan, tinebihna ing saking kesusahan. Muga sedaya tansah manggya kayuwanan. Bebasanipun jumbuh kang ginayuh, sembodo kang jinangka, basuki kang kaesti, manjing kedunging kamulyan lan kabejan. Amin Allahumma amin. Amin, Wah, amin, ya ini Rabbal ki alamin. ora rugi Bapak Lurah, Bapak Panitia, para perangkating desa nimbali panjenengan. Lah kok iso ora rugi Mas? Ternyatane panjenengan saged nuturne nggih to PHBN kaya ngapa memotivasi para warga masyarakat, kaya ngapa ndongake para warga masyarakat, nggih to? Nggih. Iki penonton akeh semene iki sing dinteni nggur panjenengan lho Mas. Ngono lho. Tenan apa ora to Mas? Domongi. Nuwun sewu Pak Bu. Sekseni mawon bareng-bareng jenengan mriki kepengin nonton dalange napa garenge? Aku mau lagi bangga Ibu Jen. Ngono mbok don kene to Bu. Kok lagi bangga piye to maksudmu? Lah piye? jenengan mau ngendika, Heeh. sing dinteni warga semene kae gur jenengan lho Mas. Bareng tak takoki, kepengin nonton dalange apa garenge? Ngene Mas Gareng, mergane ngopo kok akeh sing ngomong dalange? Lah ngapa? Mergo dalange berani menampakkan asline. Kaya aku karo sampean. Mungkin ya wong ngomong maksud yo lho dalange ganteng. Wani to kaya aku. Lah sampean apa? Ngono nyambut gawe munggah panggung kok nggur dilaburi putih. Ngene lho Mas. Jenengan ora paham blas Mas. Ora paham piye? Aku ngene iki menjaga harkat dan martabat keluarga Mas. Lho, kok iso menjaga harkat martabat keluarga? Elek tanpa rupa aku wis duwe bojo, duwe anak. Nek raiku gak tak orek-orek ketok bagusku wong kene do kesengsem kepengin rabi karo aku, kepiye nasibe keluargaku? Boh. Lu sombong ya. Aku nek ra tak orek-orek jenengan jane roh aku kagum, Bu. Gede dure sak rupa-rupane aku meh koyo Mayor Teddy lho, Bu. Bayo. Tak kira kaya kucinge. Kok padake Bobby. Laburan putih iki nggo nutupi baguse. Lho nutupi. Lho nuwun sewu Mas, kula ning Prodadi iki janokane wong Prodadi ya Mas. Lho. Janaka apa gareng? Wong ning kene macak gareng kok ning kono janakane wong Prodadi. Kene karena kebutuhane asline janakane wong Prodadi iki aku iki. Janaka iki sipate Janaka duwe bojo luwih kok siji lho Mas. Lho iya Mas. Lelananging jagat lan curing madyapada. Andani kok. Lho. Berarti bojomu luwih kok siji. Lho nek bojo siji. Tapi simpenane akeh. iki live streaming lho ya. Bojomu nonton kowe tekan omah ora dibukake lawang kowe. Perkarane apa kok ora dibukake lawang? Lho, lha nesu lho tibake gareng duwe simpenan-simpenan. Lah jenengan ya ora ngerti kok. Lho, ora ngerti piye? Ngandani aku. Lho, Rabi wae urung kok ngandani aku. Mula nek enek wong ngomongan dicerna, Mas. Bojoku siji simpen aku akeh tegese tabungan. Oh. Simpenan ki tabungan gagasanmu elek Joko kaya ngono pikiranmu. Kowe urung rabi ndane oso nek rabi geger no desamu le. Hei. Hei, ngondakno kok iso. Piye kakunge aja duwe prasangka yang buruk. Anak muda zaman saiki ayo kita berpikir yang positif. Aja sok gampang kena berita hoak, ojo-ojoan kuwi ora becik. Contone kaya ndek rame-rame kaya ngono aku pilih bobok, Mas. Oh, ora melok menyampaikan aspirasi? Ora perkara gak melu. Lah nyapa? Wong lucu kancane demo, aku ketisen kok. Ketisen ya apa? Kademen to? Ya Allah ketisen masuk gak ngene. Keren nek ngene rantu mbok ketisen iki. Ketisen iki enek. Apa? Kademen. Katisen. Heeh. Masuk gak enek kene. Ora enek. Apa jenenge demam lho meriang-meriang. Wo, ya gering to, lara. Lah.
Ramudeng mungkin ya. Bahasa kene. Ini loh khasanah budaya ini. Khasanah budaya. Beda tulisan, beda makna, ini mengubah arti loh Mas. Contohnya bahasa Jawa ya. Kok iso contohnya. Jeru karo jeruk wis beda. Jeru ki dalam. Ke dalam. Nek jeruk buah. Ya toh? Jeru karo jeruk. Betul. Wuru karo wuruk. Ya beda. Wuru karo wuruk. Nek wuru ki mendem. Oh wuru ki mendem. Oh ya. Nek wuruk mulang. Mulang kaya Pak Guru mulang murite. Watu karo watuk. Beda. Nek watu sing atos ning dalan-dalan kae. Oh iya, nek watuk penyakit. Oh iya. Iya. Jeru karo jeruk beda. Watu karo watuk beda, ya toh. Wuru karo wuruk beda, turu karo keturon ki meh padha. Ini lho Mas. Piye? Wong urip kuwi nek mlaku, nek ngulon ya ngulon, nek ngetan ya ngetan. Nek wuru karo wuruk, nek jeru karo jeruk, nek watu karo watuk. Kudune nek turu kan ya ora karo kuwi lho Mas. Lah apa kudu diulehne to Mas? Lah turu karo keturon iki ya beda. Nek turu pancen niat turu, nek keturon kuwi leyeh-leyeh kebacut. Lah nyapa tanganmu utik-utik ngene iki. Ya aku ndek kadung ngene keturon kok Mas. Oh, ya pancen bener. Kaya dene kae apa jenenge nek utama dadi utami. Basa sing dikramake. Utama dadi utami. Nek prayoga dadi prayogi. Nek rempela dadi Wae rusuh ngono kuwi. Iki di live streaming lho. Tak apuk kowe engko. Ngono kuwi mengajarkan aku. Ngene iki malah ndak percaya to. Warga masyarakat Bandar kula nek dalang akbar urung kambon wedokan. Utami prayoga prayogi rempelo. Aku arep mbok arani bareng jeruan ngono mengapa meng. Ayo. Astagfirullahaladzim. Ora usah nyebut nek kurang sastrane iki yo ngene iki lho. Kurang sastrane piye to? Nek prayoga prayogi, nek utama utami, nek rempelo kuwi gathuke yo enek ati, enek cincil. Kae gathuke Mas. Tak kira remanu. Oh, tak sampluk lho kowe. Mangsa aku kok ning ora Mas, alhamdulillah sowan wonten aladan Banaran Kulon luar biasa. Ing atase bangunan desa kaya ngene megahe lho Mas. Saka gurune 40 kurang 13. Joglo gede-gede lok tenan. Ning nun sewu Pak Lurah, mboten umuk mboten sombong, gedene joglo iki cagake akeh iki ning nek kalih ngene kula jek kathah ngene kula Pak. Nggih. Sakamu pira Mas? Iki saka Jiroro 34 pracike ro 16. Nek ngene kula saka tengah niku 5 pracike 17 Pak. Bayo mewah gede tenan no. Sing kandha mewah sapa? Lah kok akeh men? Lah ndayek tak sangga sithik. Wah. Tak kira nek saking ngombone. Oh paitan gareng nek iso saking ngombone to Mas. Tapi aku tahu lewat tahu diceritani wong-wong ki lho omahe Mas Gareng Jajak ki lho anu joglone wah ukiran yang remit ngono jare ngawur lho ukiran yang remit kae dudu ukiran apa pangan rayap kowe ngomong sak omong kok sak senenge dhewe tak kira diukir piye wong sitok pangan rayap kok yo gede men to ning alhamdulillah okeng bondo sithik ing bondo ora bakal ngurangi kabagian yen awake dhewe iso ngrasake syukur. Syukur awit nikmating Gusti. Yen akeh durung karuan cukup, yen sithik urung karuan kurang, yen to ati iki iso lembah manah nrimo ing pandum. Jenengan nuwun sewu. Ya. Senadyan to nuwun sewu gamelan ya digelar wis komplit kagungane dhewe. Wayang ya wis komplit kagungane dhewe. Grup apike kaya ngene kagungane dhewe. Ning apa ya wis komplit kebahagiaan ati. Nyatane ya urung dibojo. Beda aku Mas. Senadyan to bandaku sithik omahku cilik nyatane aku bojo duwe anak duwe. Kebahagiaan kula lebih lengkap. Ngene iki ta. Aku ki wis tak dem-dem rasaku lho. Kok iso isih mancing-mancing ngogak-ngogak banyu bening lho. Aku ngukur borok lawas kowe. Ora kok ngukur borok lawas. Aku ora ngandhake bab ketrimaning rasa to, Mas. Lah wis bahagia burung ngono. Yo senadyan urung. Lah iya, aku ora omong apa eneke lho. Nek jenengan wis muni kok aku wis bahagia banget ya wis gak sah rabi karepku ngono mau. Oh iya, Ning yo ora Mas. Wis bakune awake dhewe saling mendoakan andum basuki wirujeng. Andum basuki ya. Muga-muga aku lan sak kanca ya paring ana seger parasan. Jenengan disuwunke berkah pangestu warga ing Banaran Kulon. Muga-muga sansaya kuncara laris tanggapane hebat sekabehane
nyatane sabetane ya elok cature kondang gendinge mumpuni jos Mas akoni oh ngono ya Mas elok tenan ngene iki sampean aja ngalem aku lho lha ngopo sampean ki elek tanpa rupa nah gitu kurang ajar saiki kok wis rodok wani saiki oh njaluk diguduk dik boroke neh iki Allah tanpa rupa kok panjenengan ngelem pakeliran setel wayangan kaya ngene lho. Sampeyan ki nek biyen ki yo elek tanpa rupa kan yo mahasiswa pedalangan. Ya saiki munggah pangkat tok Mas. Lah kok iso? Dosen. Gak paham. Nek nggur mahasiswa ora trima. Ora trima. Dosen seni pedalangan. Seni pedalangan. Isi Solo Mas. Isi Purwodadi Mas. Apa enek isine Mas? Enek. Kampus isi mengajarkan pedalangan karawitan? Ora. Apa? Tata buga karo tata busana. Dadi ning kono nek gur jajan karo blonjo pakaian. Mahasiswane tek pira ngono kuwi? Bojoku tok no bendina Shopee karo Lazada. Rumangsaku kok. Ya ora kena ngono. Biasane angger ngono kuwi urunane 150 Mas. Iya, urunane. Ora malah sithik dhewe ngono kuwi ya. Ayo saiki iki. Derekaken tak wacane siji mboko siji. Siji mboko siji. Ya, wah iki, lah iki. Tuku kayu ditumpakne Tosa. Dirgahayu Republik Indonesia. Tepuk tangan luar biasa. Iki lho. Kok ya pinter sastrane lho. Kagem ingkang kinurmatan. Ya, Ki Akbar. ASS. Niki Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki wonten parikan dipun maos kembang mawar ditandur ning taman. Assalamualaikum Mas Akbar priyayi sing loman. Wow. Wong banaran kula ne roh paham. Kembang wayang kembang mawar delok wayang dalange Ki Akbar. Wah. Nah kembang wayang kembang menur sing nanggap wayang mugi panjang umur. Amin. Enek meneh godhong meniran digawe jamu, desa Banaran mugi tambah maju. Amin. Kembang mayang ning pinggir kali sing delok mayang lancar rejeki. Amin. Kembang mayang kembang jambe mulih delok mayang semangat nyambut gawe. Amin. Kembang mawar kembang jambu Mas Akbar kula nyuwun sangu. Lho. Kok iso ngirimi surat iki malah kudune nyangoni kok malah njaluk sangu ning aku. Iya, Gak apa ki? Goreng tahu. Jenai. Cek nek iki enek sitok neh. Gak goreng tahu, kegeden geni. Iya, gosong. Mas gareng kuru, ora tau disusoni. Lah iya. Ini no, goreng tahu. Goreng tahu, kegeden geni, Mas gareng kuru, ora tau disusoni. Astagfirullahaladzim. Maksudnya susu wedang gitu. Goreng tahu digawe berkat. Apa kuwi? Mas gareng kuru mergo kakean tirakat. Weh, disauri. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musriani, Mbak Gor. Njek neh iki kok nyang pasar Klewer petuk banci. Kula disawer Mas Akbar kathah rejeki. Oh, ora njaluk lagu tapi menggur parikan tok semene iki. Ya. Ya, iki sindene pirang-pirang, Mas. Oke, sendika. Wis kenal purung karo sinden-sinden Astabrata. Ya ora kok sombong, ora kok umuk, Mas. Aku nek karo Kyai Putri moh ngenal. Oh, kok ono? Lho jaga perasaane bojoku no. Weh, aku wong lanang sing setia kok. Ora bakal kenal wong wedok liya kejaba bojoku dhewe. Weh, setia ya berarti. Kandhani ya, Mas. Heeh, saiki iki tak gandengne ya. Ada Mbak Denko. Wah. Wis kenal pura karo Mbak Denko? Urung petuk urung tahu kok. Urung tahu? Urung tahu. Priyayine ayu lencir kuning, merak ati omongane alus meriyayi. Duwe ndas. Lho. Jenenge menungsa ya duwe. Oh ya wis aku ya go takok. Sepati ya, sepati. Oke. Mbak Denko katuran jumeneng wonten ing sasana pepanggungan. Yuk, sepati ya. Hey. Hai.
Mas Gareng. Wilujeng dalu wong ayu. Aidih. Wilujeng dalu. Mas, iki sinden apa tukang parkir, Mas? Ya sinden to, wong macak gelungan, macak ayu kaya ngono kok tukang parkir. Omongane beantre ra umum. Loh, semangat sesuai acarane PHBN. Ngono. Kados pundi pawartosipun wong ayu? Kula Inji. sampun dahar wau. Lawuh rawon. Rawon. Walah tukang parkire budek. Dalemipun pundi, Nok? Oh, kerupuke loro, Mas. Kerupuke loro. Oh, lah mimike apa mimike? Niki wau. Heeh. Oh, numpak mobil kula. Wah, mobil. Iya, iya. Mobil-mobilan. Sik nduk madhep prono. Wah, lah panase banter undang. Wah, lah padha ya. Wis iso ngenyek. Pertanyaane gumantung sapa sing takon. Ngono. Takonono. Wilujeng dalu Mbak Yudinko. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Pripun kabare Mas? Nggih sae to Mas nggih. Alhamdulillah Ya, sae. alhamdulillah sae. Wilujeng dalu. Ya Allah Mas Akbar saniki kok tambah ganteng nggih Mas jenengan. Panjenengan Ya Allah. sehat to nggih? Alhamdulillah sehat-sehat Mas sehat. Bidal kali sinten Lho wau? bidal kalih garwane. Garwane putrane diajak. Oh, putrane diajak kabeh. Alhamdulillah. Kersane semangat nderek PHBN banaran mriki nggih Mas. nggih. Betul, mergo sing ngeterne keluarga. Oh nggih, ngoten kudu semangat ngoten. Kudu semangat. Senajan September ning semangatnya kudu tetep Agustus. Agustus terus. Merdeka. Merdeka. Nah, ngono kuwi. Ndang tekonono reng. Apa aku nyawang gua biawak kok. Sok gua biawak iki lho. Ngenyek. Lah kono ya ngenyak aku lho. Maca ayu-ayu biyu-biyu jari adiwiru mlipit cilik-cilik kok iso dilokne yo gua biawak nek aku nesu ngono nek aku. Nek aku nesu, tersinggung aku. Maca wiwit sore. Wong ayu. Napa? Syukur kowe. Ora to aku yo teko api-apian to, Nok. Wis apa? Alah mosok lali aku to. Ngadeg. Alah kowe ra kelingan ning Sapa kos. ngangkon lugu? Alah lah ora ngono kuwi to. Kok jare ora kenal. Romang sama. Wong ngece kowe karo aku, he? Ora. Kok ngarani aku ngarani. Gua Kaya biawak. biawak. Kok enek gua biawake barang. Syukur. Sampeyan ngece karo aku. Sampeyan wani karo aku. Wani. Wah, modar kowe. Wani karo aku. Eling to. Kon wani karo aku. Eling jaman ning kos-kosan kowe mules sing ngeroki ya aku. Eling to. Kowe ra ndi sangu sing nyangoni sapa? Lah rumangsane. Lah jaremu kok ora kenal karo sapa-sapa ngono. Ora eling ndek wingi piye, he? Ora eling ndek wingi bar bobok bareng. Hei. Gak eling sampe ndek wingi mampir ning omahku. Ojo kayak. Bobok bareng aku ning kamar, kowe ning kamar mandi. Malah garenge turun ning kamar mandi ta. Yo wong omahe sitok isine gur kamar karo kamar mandi kok. Wong aku namu teko sogatan wedang yo mlebune kamar mandi kok. Wong ora nek ruang tamune. Lah kan enak dingin rasa nganggo AC. Lah kok sampean ngece karo aku, he? Wani karo. Ngene lho wong ayu. Ngece sampean karo aku. Syukur. Wis to sareh. Syukur. Kiai Putri iki sing lembah manah. Ora Jaluk dibacok. Lho. Lah kok gur dibacok. Dia iki dicodosi malah puinek kok. Iso dicodosi. Kok iso dicodosi? Lho, ngece sampean karo aku. Kok codosi? Ora ngerti kondangku. Syukur. Ora ngerti ke kondangku. Tudono, Mbak. Aku yo paham banget. Deloken. Iki lho, bojo entek telu aku. Sik to. Kondang ki yo sinden sing hebat. Kondang misal duwe perusahaan. Kondang kok bojo entek telu iki. Entek telu hebat, mati kabeh, Mas. Lho. Oh, iki arep ngelamar dadi bojomu. Sing nomor 4 to piye? Nomor 4 piye? Moh aku ndek kapusan kok. Lah kok kapusan? Madhep rono. Nyapa madhep. Aku peh bayar 50 dimi inggih kene kok. Wedan. Iya, tak goleki gene. Iya. Ora nek apane, Mang? Ora nek apane, Mang? Kowe ngomong apa, Mang? Ora nek apane? Ora omong apa-apa. Lah Mang krungu ora nek pentile ngono. Paham kok. Hei, Gak boleh ngono kuwi. Tidak boleh, itu jorok. lah sing muni yo kowe dhewe aku ora muni. Oh iya. Karo wanita ki kudu menghormati. Menjunjung. Menjunjung. Nek karo Mbak Den kowe junjung. Junjung. Dijunjung Ayo tinggi. junjung. Musik. Lah nyapa? Nek tak junjung kok ngisor engko lunyu wong ora nek cekelane, golek nggon cekelan sik iki. Maksudnya iki dijunjung harkat martabatnya dihormati. Oh nek kur hormat aku ya iso lho.
Lah kok gak nggo gendera kowe? Wah, asal padekne gendera Mas aku. Heeh. Ora wong ayu. Ah, iki lho. Sareh anggonmu nyawang pun kak. Lah iki lho. Ket mau aku ya sareh lho. Ngene lho Yayi. Heeh. Tebih anggonku swan saka ladan Purwodadi. Iya. Swan kurene mung kepengin rasa tresnaku iki tanpa nono. Yektine aku iki tresna kelawan siramu Yayi. Lah terus bojomu piye? Kok nggur. Kakean kuwi guyune. Ping 4 ae. Heeh. Nah, Kowe nak ping 5, Mas. anu Kakean. Mas Jajak, Dawuh. ki nak petuk pisan lagi nyentak-nyentak to. Sampeyan kan anu to, apa ki kaget to. Iya. Sampeyan wong Jawa Tengah krungu logate wong ngene kaget. Kaget Mas, kono Kudune ngono kuwi dirayu nganggo bawa ben lentur sing dadi penggalihe. Ngono lho. Oh, ya. Tak gandrunge sik ya Mas. Gandrung ngono. Ngampil Mas dendinganipun. Nemo luroji. Yo paham to Pak ya. Iya. Bapak pocong. Lah kok bapak? Oh iya, mosok ki kaya pocong. Nih, sing romantis no. Ora. Lah ki ibu kok bapak? Bebasane Sedan Daihatsu kura-kura Jawa wong ayu. Sedan Daihatsu kuwi Ayla, kura-kura Jawa kuwi penyu. Ayla penyu. Mana to wangsalan to. Aku. Aja guyu ae. Ijal. Iya. Meraati kaduk manis. Ya Allah, senenge atiku. Gumun rupane kaya tutuk gula suarane apik. Gumun Kaya apa? tutuk gula. Ya bendina tak nggo nutuki kuwi no. Tutuk gula ya apa? Tutuk gula ki lho. Aku ora tau ngerti ya. Tutuk gula ning nggonmu apa? Tutuk ora enek. Ora enak. Kene no, tutuk gula ya apa? Tutuk gula ya tutuk gula. Ngene to Yayi, nek digandrung kowe aja kaya Bathara Durga ngono kuwi to. Oh, nyek. Bathara Durga. Lah Durga ki malah bojone kan dewane dewa. Bose dewa-dewa. Biyen. Ber aku genah entuk Bathara Kala no kok. Nek bawa karo dihidupkan, tarik rene, tarik rono. Oke, siap. Iya, Jal. Matane. Alon. Kok iso ditarik kaya Lah yo kowe digathuki ditarik alon-alon. alon-alon. Kok karo aku kok sia-sia kaya ngono to Mas, kok geret-geret banter-banter ngono. Aja dadi. Jarene sampean iki tresno karo aku kok terus geret-geret banter ngono ki jenenge aniaya lho Mas. Ora kok aniaya ngono ki ya Allah lara atiku Mas. Atiku lara lho Mas lho. Domong ya. Kurang munggah Yayi, ati teng mriki. Nek teng mriki niku ati. Nek teng mriki niku kecamatan. Ya. Pacak kebekan raga tumone. Mbok sing ngayuk rambute ngono. Ya nek tumone tak jipuk tak buah. Wong bawa kok malah petan. Sri gandes lan ciregandare. Wong ayu. Nggih. Senadyan to donya iki kathah sewu wanita, nanging sing bisa ngluluhke atiku mung jeneng sira Yayi. Beh. Ibarate ora kabeh kembang kenek kanggo lambange tresna nanging mawar kae iso. Ora kabeh wit-witan iso urip tanpa banyu nanging kaktus kae iso. Ora kabeh wanita bisa ngluluhke atiku nanging kowe iso Yayi. Beh. Kok pinter menumuk ya Mas. Pinter menumuk. Ngono biyen bojone piye ya kok iso nyawange. Iki tak peksa kok Mas. Terus Aku jare sing tak sir kan gak iki to Mas. oh duduk kuwi ya. Kudu iki. Lah ndi? Upama padha-padha milih aku sing pojokan kae.
Ya engko bar iki tak jatah kuwi bar kuwi. Bar kuwi tak jatah kuwi. Oh, gak usah, gak usah. Oh, kudu wajib. Senengku gur saiki tok nek kowe wis gak seneng. Ah, ya wis tak peksa. Ben berkosa karo kae. Kowe yo kebangetan kok, Mas. Nyapa? Ngono yo mbok jejerno buta pinggir dhewe kok. Kira-kira malah apik buton. Ya. Aku dipangku lho, Mas. Ayo no karo dipangku. Kok guyu gendeng sampean? Ora nek tak nggo mangku iki tugel apa ora iki engko? Parasot jokaduk Urung lho. Aku wis wedi. Ya kuda-kuda ta wong lanang kok. Ngono. Kuda ledo Ya Allah. Kok dengkulku mlebu to? Hei. Pengen nyek lek kuwi. Kok iso mlebu lho mlebu nggon apa? Kok ngenyek iki piye, Mas? Dengkul iso nganti mlebu penghinaan itu. Mlebu piye to, Mas? Wong nom ning gak paham kahanan ya ngono. Piye? Pikirane ngeres. Mlebu kebayak ku lho Masnya. Oh, ya Allah gagasamu elik kok, Mas. Kok iso mlebu kebayak kok sak mene. Sing guri jek longgar. Oh, ngono. Mula to dilarani lesowan guyangan iki dilarani. Hei. Lah wong ning guyangan karo sampeyan. Aku yo gur ngeterno tok kok. Lah kene warung ijo kae? Hah? Warung ijo kae? Genah nukoni kowe nuko. Weh. Sik susuk 5.000, Mas. Wis pek atur go 5.000. Ku mbok aku sikene. Iki jare petungan apa? Ya. Edi atining sekar. Urung gong Mas, urung kok mbok gongi. Kosek to. Semangat kok ora apa. Ora semangat mau ngantuk terus geragapan kok. Wonogiri gambar harum. Ceritane lagu iki tak nggo kasmaran karo bojoku asli Wonogiri. Gandeng iki ning Anjuk digenti nang Wonogirine, Anjuk Ladang. Anjuk Ladang gambar harum. Putri gunung nuju Prana. Sip. Aduh. Kene ngopo ya? Kok kupengku mbok dilat, Mas? GR lho. Iya. Aku ngene iki mau ki gur ngukur, Pak Lurah, benjing upama enek kropose sitok iki disrekelke dadi Pak padha iki. Aku mbok kan dadi cagak ngono. Sinden ojo gampang nesu to. Sinden kondang, sinden ayu kok digo saka lho. Luwung lho Mas. Luwung piye? Nek ku penculan walet. Alah kowe arep mencok dhewe waduhmu. Luwung. Apa Mbak Yo? Yo, sing langgam sik kok dangdutnya apa sing penak? Apa ini? Sik ana pamundhut. Ninggak katresnan, boleh? Oke. Apik Widosari, Duk. Bisa. Apa kuwi? Onang-onang ya. Dari agen. Apa cukur, Bapak? Hei. Kuwi gendeng patalon cucur bang. Oh, cucur bang. Koso. Ayo. Tak kira cukur. Nah, derek tembangnya. Buka celuk, dilanggamkan dulu. Ya, Mangga, Nangis sajroning atiku. Oke. Nalika siramu ninggal aku. Apa siramu ora krasa. Aku kudu sampeyan karo sapa. Tak suwun rina lan wengi
Iya.